Desa-desa kamu, mau desa apa Mila? Kalau kamu? Kalau saya sih, saya pilih-pilih gak sama kamu. Asik! Wah, cocok! Hai sayang, satu bakso telur, minum sama kuenya lah. Kok telurnya cuma satu? Umek tuh, kok umek tuh sih? Gak apa-apa. Aku kan maunya dua. Oh iya, doa itu Mila. Mila! Mila ya! Aku ada dua sih, iya jalan lo. Mila ya! Wah, wah, ada cewek wayu eh. Apa ini? Wah, mlaku dhewean iki. Sopo iki yo? Halo. Hei, mlaku dhewean to, Mbak? Iki dak cewek sing pacare bakul anek blonjo iku are sepeda motor rally. Ayo tak gocekno. Siapa sih kamu? Loh, aku iki. Inga yo motorku iki apike ngene. Oh, eh, kowe lapo pacaran karo cah kanca sekolah iku SMA. Wis ora anu rupane ra bejaji. Aku tetap mau sama Mas Dilan. Siapa kamu? Aku gak kenal. Loh. Iku kancamu iku anake ora duwe. Tak tumpakno iki yo, montorku yo. Gak mau. Montorku kan apik. Oh, bener. Wong Dilane rupane ora bejaji ngono kok dipek. Lah, jeh wong ora duwe, tumpakne blonjo. Ayo tak gojekno. Alah, wis go, montorku api, wis go. Aku itu gak mau. Keren jaran wong iki. Hei, tak gojek none. Aku gak tahu, dia gangguin aku. Hei, alah, si iya, wala. Yang kok ngene, si siji, ongko songo, si siji, ongko loro, ragenep. Ya, mas, alah, ini lah, wala. Iya, aku milih Mas Dilan. Walaupun aku tetap milih Mas Dilan. Wis gini, gini, kowe milih sapa? Aku kan ganteng. Delok go iki rupane ora bejaji. Wah, wis iya iya. Wah, sem tenan wong iki. Iya, Mas. Iya, Mas. Ya ngeme kuateme kokno pia-pia bakwan. Lah, Mas. Hidup. Makan tuh cinta. Lah, paling soben ora bejaji. Pulang dulu ya Mila. Ya. Jangan lupa belajar ya. Yuk dulu ya. Ya ya. Ya. Pamit dulu. Ya. Dan apa sayang? Dan kamu mau jadi apa sih? Kalau saya sih kepengen jadi presiden. Presiden di mana? Di dunia shinobi. Pasti jadi. Saya kan ganteng. Hah? Iya. Kalau kamu cita-citamu apa? Aku selalu mas. Aku udah tukung motor. Lho ya lho Pak Alon kan. So aku nak entuk togel ya. Kan ini anu Pak Alon. Milia, iki kenapa rupamu kok ngono? Aku lara, Mas. Lho, kowe lara? Aku ae sing lara jo kowe. Yo mbok anu lara piye? Awak tau salah kulo, Mas. Itu sama Siti kok, hujan-hujan terus kok. Jadi pilek lah, mau aku gak pilek. Aduh pilek ya?
bongko ae. Wah, malah mau aku mau. Aku tak lulu liane. Eh, bercanda saya. Iki tak wakilin apa mbok dhewe langsung, eh? Minum langsung apa tak wakilin, eh? Ora ya cek ngono ya. Panase adem. Adem kan? Karena panas kan diadem no. Eh, sayang, aku boleh dhisik yo. Aku kesel aku tanganku yo. Iya ya. Aku apa ngaret aja lali yo. Engko sore ngene-ngene nah ya. Nek kan enak ya. Iya ya. Ngono-ngono ku apa? Ijin sekolah kok ana ngene-ngene barang ora sinau sing apik malah ngene-ngene. Ngene-ngene. Eh, Milea, Dilan, ngene-ngene ku apa? Eplek manuk dorong. Eplek dorong ku ora. Eplek manuk dorong. Lah kita sekolah kok ana ngene-ngene kepek dorong. Kok sore. Ora jam apa. Ora ngene-ngene. Ora sah ngajak anakku keplek manuk, cah wedok bojok keplek manuk kok udah mulai. Aku seneng nek ngene manuk. Sekolahku sinau sing pinter wis ono mulai nyanjilan. Ilang ora ngene. Lah boke wis. Lah yo, dhewe anak cewek kudu sing galak. Ilang ora kudu mepek anak. Eh dhewe nyapu. Oh ngene ya. Ono-ono keplek anake dhewe nyapu. Wah ngene. Ayo